warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Dulur-dulur sabu teko kabeh. Pak Bu sehat nggih? Bengi niki sampean nonton Ludruk Budi Wijaya. Seneng nggih? Seneng nggih, Pak? Kula nggih seneng. Oleh bayaran. Sak cek jumblik dadi dagelan cakut iki aku main kok kene. Iki aja ditugasno teko Balai Pelestarian Kebudayaan Jawa Timur, nggak mungkin aku main kene. Sampean begini iki ditanggapno ludruk pemerintah. Balai Pelestarian Kebudayaan Jawa Timur. Hajate hari ulang tahun kebudayaan nasional sing dikarepno pemerintah, kesenian sak Indonesia aja sampai punah. Monggo dilestarekaken nggih. Monggo dikembangkan nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Zaman saiki zaman wis canggih, lanang wedok dolanan HP. Nyambut gawene lancar ya perkara HP, bojone digondol wong. Sik to. Ya perkara HP. Salah dhewe HP kok disalah gunane. Dagelan iki ngene tok ketok 800 wisan. Tapi gak ijen wong 16. Ngombe jamu beras kencur, bojomu lemu, bejatno kasur. Kasus pembunuhan gak
saendu adik-adik padha rungokno nek sampean cek sekolah ding ojo sembrono tuture wong tuwa ding padha dirungokno supaya sampeyan besok uripe mulya jan pemuda-pemudine ya semono uga nek bergaul karo kanca dik ojo syukur kanca sebab kanca ngono dik ana sing nguntungno tapi uga akeh kanca sing ngrugi contone wis akeh buktine wis ana arek apik-apik terpengaruh kanca dijak bisnis narkoba larangane agama buktine saiki mlebu penjara mula sing tak jaluk ndang padha tobat anggur sekolah sing pinter nurut wong sebab generasi muda mono harapan musolan bangsa sampean kabeh iki besok sing bakal nata negara bapak ibu muga-muga mirengno nek putrane bergaul pak bu tetep awasono sing dikuwatirno dulur nek terpengaruh kanca nek sampe mlebu penjara sing susah ya wong tuwa ayo mas offset Budi Wijaya lain daripada yang lain sing nontok tak dongakno kabeh muga-muga seger waras panjang umur rezekine melimpah ruah barakallahu laka fi ahlika wa malika wa zazaka khairan Allahumma alhamdulillah ayo mas operan mas retet golek sandang pangan werna-werna yo carane sing penting
tindak dosamu sapirang-pirang wong sing dadi dukun muga-muga doamu terkabul pokok aja dadi dukun cabul sing seneng gendaan aja gendak bojone tanggane golek sing bujang bae supaya aman gak ono resikone sing dadi kiai sing ikhlas nek ngulang ngaji santrimu wedok aja digrayai sing dadi wong miskin aja susah aja prihatin rungokno dawuhe Pak Amudin innallaha ma'as-sabirin sing tukang ngedum BLT wis Mas cukup wis ya wis Mas BLT lho Mas BLT iki nduk ndi-ndi padha ae kok engko nang wonge teko aman lanjut gak oleh mangkelan ya gak oleh loro ati ya sing loro ati berarti sing lakoni betul lanjut sing tukang ngedum BLT kayak ana wong-wong sing gak duwe lah kok sing mbok kei dulurmu dhewe betul namung semanten sairan kula sairan boten barang keres melang-melang budi wijaya kita mau tanding waru-waru doyong dong pinggir lembong ayo ngoblong bojone jenenge tanda bali kulon tiwasen kan ora kelakon waru-waru doyong no pinggir keras ayo moblong sing moblong cuma bojo urung mata kiri rupane ayu jaluan dang ding dang dung perut dong dang dong ding cerit dang ding dang dong pret kuntet gendeng gak duwe isin apa isin mumpung adoma nek nang omah apa ya sukan putuku goblok kate sungkan putuku barang kasukan ya apa wong aku kae jeplak ngene maratuwa wis nyocok delokno maratuwamu ya iya ya apa delok bapakmu kate gendeng jarene maratuwamu maratuwa lokno dhewe wis talono maratuwa yen karo duga gak ngrumaksane 20 taun aku sing ngingoni anggite ya gak kayane wong gendeng ngene iki tak kene wis lene aja joget apa aja joget wis gak ditabuhi lah sing joget-joget iki ya sapa lah ngene iki gak joget gendeng nganggo trowulan ngene iki joget lah ngono ku lha apa ndelek dhuwit jagane mekar mben dadake Allah Gusti lha apa tet kundet nuwun sewu
kon iku pelawak Budi Wijaya. Iya. Bayaran sing paling akeh dhewe iku awakmu. 800. Mosok kok jek ndek utang mekar. Syaraté wong urip iku ndek utang, gak ndek utang males kerja. Nek dina Senin Amarta. Lu temen yo aja guyu yo temen iki. Selasa Mekar. Rebo Syariah. ya Tet, ya Allah Gusti, kon kok apal, Tet? Gak apal ya apa bojoku gak bayar belas tadi. Are apa ngene iki? Le, aku malah tahu krungu jere bojomu dadi ketua. Bojoku tahu dadi ketuane syariah. 2 minggu lho kotange pedhot ping 4 ngono kadene. Jere ngono ku nek ana sing gak bayar. Iya. Jere ngono ku kancane urunan, Tet. Urunan kakekmu ah. Dana talangan. Kanggo mbayari. Kanggo bayari sing gak bayar. Lalar gawe. Lalar gawe kakekmu dikaplok wong nublor 2 minggu kon. Duwe ora melok mbadok kok melok mbayar. Lho, prasastine ana goblok. Perjanjiane Ana. dadi nek ana salah satu anggota gak bayar, Gak bayar. koncone urunan. Urunan ya iku mang. Iki bayari sing gak bayar. Kae bayar sing gak bayar. Dadi was dosol, Tet. Ah, anjene kon kucluk. Apa? Nek 5 juta bayar piro, Tet? 250 2 minggu dipermudah saiki. Lu temen yo iku temen yo tau men. Nek 10 juta, Ya 500 nek ndek dhuwit, dibayar. nek gak ndek dhuwit, Ondele kok jeding mburi kono kabeh. Wong kene iki nek wis wae jam 09.00 ya gak ono sing go njaba ta e. Tet, Apa? diguyu wong-wong iki lho. Endi? Wong wedok-wedok guyu iki lho. Sing tengah ayu iku sing Ah. bibire menger-menger. Iya. Sapa anggitmu? Sapa? Ketuane syariah iku. Gitu. Jadilan gendeng ngene kok ditokno iki. Masih gendeng ya 800. Alah, alah. Apa? Tet nuwun sewu, Tet. Iya. Nuwun sewu lho ya. Iya iya. Aku gak ngarani elek ambek Ya awakmu. gak. Kok bojomu dadi ketua? Kok sok 2 minggu kotange pedhot ping 4 iki. Lah gak pedhot ya apa? Wong ben minggu ku noroke tanggane ngene iki. Ponak-ponakane utang bojoku bayar aku entek gawe noroke nang syariah kabeh. Tapi nek wong kene gak ono dan sing utang Amarta, Mekar, Syariah, gak ono wong nonton iki. Terowulan iki gak ono. Gak ono. Ekonomine menengah ke atas. Yo. Rata-rata sugih-sugih. Heeh. Wong samene kae iki lho gak ono sing gak duwe utang. Lho, Balek kok tak kandhani. Ya apa sih? Syukurane yuk, temen yuk. kon kok digerwek ibu-ibu iki lho. Lah bojoku nggo kuno lho cak dikerwak bojoku dhewe. Ya. Bojoku nonton kok lho. Nek jare ngono ku nek kaya Syariah, kaya Mekar ku dhewe-dhewe ya. Dhewe-dhewe. Ana sing sabar, Ana sing sabar. ana sing rada kereng, Ana sing rada kereng. ana sing kuweras. Paling keras iku syariah. Mosok Lah nek iya. wong wedok-wedok ning njaluk dhuwit sing lanang ya apa? Nek Senin beda. Heeh. Pak yo duwike. Kaya apa bumu? Ayo bayar Amarta. Peyok. Kekno. Senin, Nen. Selasa, Rada keras. Oh. Pak duwe. Kayak bayar apa mana sih Bu? Ya bayar bank, Mekar. Payok kayak bayar telosor. sing paling keras Kari keras iku Rebu. Syariah. Syariah. Ya apa wong wedok ning njaluk? Temen lho syariah iku nek njaluk wedok-wedok nyenggrok sing lanang. Makane nggo kene jam 10, jam 11 akeh wong lanang setruk nek Rebu. Omong am. Lho iya wong wedok kene nek njaluk nyentak. Wong wedok kene nek njaluk dhuwit nyentak. Iya. Contone, Pak, duwe. Sing lanang lah kaget sih. Duwe apa, Bu? Ya. Kayak bayar syariah. Wis entek. ya Allah Gusti. Kandhani kok. Wong cek apal ya mbek utang. Apa li apa nggo kene iki akeh wong dodol sing wedok padha minggat kena syariah kok. Terusno lagu. Iya. Lagu apa? Lah kan nang gawe lagu apa? Waru doyong. Tadi Aku gurung mari kon wis metu. Ya iya. Loro atiku ambek kon. aku wis kudu metu ket winganane ta teh. Ya diempetno. Diempet kakekmu kebrojolan goblok. Gurung mari kon metu loro atiku. Lah engko lak metu maneh. Kon gak ngarep pecus gak? Kawar apa itu sapane? Waru doyong.
Doyong pinggir kali Ayu moblong ayu moblong manasati tuku donak menyang Medion krasa enak kagelem mudhun rambine bejat iki apa itu parian Purno lho ya gak tuku donak menyang Medion rasa enak kagelem mudhun apa iku putuku numpak odong-odong mumet ping 12 gak mudhun ledet dompetku aku sampai siak-siak Det kon maneh aku dhewe tembiring dadi waru-waru doyong pinggir embong ayu moblong sak bendina dikendak wong menyang Batu Mampiran Dampit ketoke mlebu dadi kempit minggat asem iki lapo tambah rusuhan tambah nah lapo ya Allah Gusti menyang Batu Mampiran Dampit ketoke mlebu dadi kempit apa iku wong rokokan lho lah kok wong rokokan nah mlebu ngene dikempit lah ketoke mlebu tapi dikempit ngene Det aku sampai siak-siak aku dhewe ya sia-sia waru-waru doyong pinggir telo ayu moblong dikendak wak polo menyang Dampit numpak becak nggone nyepit rasane enak Allah ya Allah Gusti apa maneh mlebu Det kon lapo Allah ya Allah menyang Dampit numpak becak nggone nyepit rasane enak apa Det wong numpak sepeda motor kudanan katuk nisor asem udan deres Campuran. rasa adem dilebono kelep palak aduh enake aduh kantumen wong katun aduh enake ya katumen wong katun dong iki waru-waru doyong pinggir omah ayu moblong tiba klumah trek gandeng momot tebu nek gati jembeng ka iso mlebu minggat asem lapo gato asem kon iki nah lapo ya Allah Gusti masih ya apa wong ngrungokno sak awam-awam itu pasti arahnya ke situ jare sapa trek gandeng momot tebu nek gati jembeng ka iso mlebu Apa? Ayo. wong gawe kaos kaki lho ayo kan nek sepatu gawe kaos kaki gak kok jembeng ngene ya lak merucut ae ngene asosiamu jangan terlalu mengarah ke porno astagfirullahaladzim Gundet lu temen yo iku temen yo kon aku timbangan loro ati ambek kon ayo nyanyi karo aku duet karo aku ngerep tik rada anget dadi oke 1 2 3 4 La ilaha illallah. Ya Allah. Walah dase bosok. anggitmu garbis aku iki Iki lho. Ya Allah, iki lho rambut tas susuwe manuk manyar iki lho. pitik warna-warni Kulit kok becik kok dadakno. malah sih wong rambute kok persoalno sih 1 2 3 4 Brenger ketek gunung gamping gempal susu mentek bokong gede mendah asem minggato nah salah rek kentut jangkrik iku bayaran 800 saya iso gak tau bener kok iso ya Allah Gusti pariamu kok nang rono tok sing gawe parian tak kono aku terus nyotos sih kok iso tak gaweno liyane sing gak iso kon iya nek gak iso cek disoraki wong-wong manten asura 1 2 3 4 Ora
anake wong edan, anake wong gendeng kok niku. Anake wong gendeng-gendeng kok niku. Ya Allah aku izin ndagel ambek awakmu iki. Kon maneh gawe sini aku ya betah-betahno tatake. Wong ya Allah rek, ngene mboke biyen kok gelem nyusoni. Tak gelem nyusone kakekmu, bojoku guyu kudu tak bacok matane kok. Tet, Apa? malam hari ini ada bintang tamu istimewa. Iya. Pelawak yang sudah kondang. Iya. Sapa, Tet? Jok litik, jok klutuk. Keceluk klutak-klutuk. Klutak-klutuk nah ya. Ket mangko gak metu. Mas Panja, nek jok kritik jok klutuk gak gelem metu. Tolong Mas, arek nom-nom aku senengane lagu. Iya. Gawekno lagu utawa gending pamer bojo. Sing nang metu. Ayo, Tet. Ayo, ayo.